Ya, sedulur. Suwe orang maring ini. Ya. Kereta Isola. Biyen ngono ana gedung Isola. Gedung Isola kuwe tempate wong pada olahraga badminton, lembur badminton nang kono kuwi biasa. Nang Rita Pasaraya Isola. Tapi nyong ora nang Isola ki nang maring Duta Mode. Kaitan Duta Mode. Harapan Sentosa. Toko bahan lambi. Sana iki ramane. Hah? Ke sasar. Pun ya, arep kowe narik ya. Pakai apa tuh? Kali kok pakai harus pakai. Kok sasar. Mesti mati ya. Ini sendiri apa? 4 meter kali 30. Ya. Ini yang urut. Terima kasih ya, Pak.